Jare kok nyantai. Nyantai ngene. Sesuk kon tak gejer. Gemes aku ndelok. Mau wis abane matus siji lho kok iso. Yuk, capercil diaturi munggah ana sasana pagelaran. Ngaturna tetebangan, tetep seserangan guyon mata sode. Kelangan iso niki wis kelangan kembyang langsung eman-eman rasane atimu loro kudiangan digawa wong liya liya coba ngelilaken masih apa dak son rasa Balaku bagian kene ya. balamu ndi sing ngono Belah kene to. nggonku kok tuwek-tuwek Lah, iso nyanyi apa ora sing ngono wis to. Tuwek-tuwek telaten ana open ana. Enggak apa-apa. ya wis izin Pak nun Wis sewu ini kersane bagian nembang Pak Kene isih nom-nom. kowe aja dur-dur lak mu ngomong kesampluk pesawat cangkemmu lak dur-dur ngomong Wah lah iya. ndak ya Leng Apa? aku jol kono kene tomah iso nyanyi apa Awakmu mau wis milih kono kok. lah rumah aku gak sing nom lah kok sing arep tuwek-tuwek Ora apa. Tuwek-tuwek ora masalah. Paling nek nyanyi. Apa-apa. iya coba mana suaranya sebelah sini waduh sing mburi ana ompong loro ratek muni belas Yang sebelah sini masih semangat. iya oke deloken grupku lamongan ibu-ibu dilawan nadane C kakak yo nyanyi sing banter aja nganti kalah karo grup kono ya ora kan iki kan sosialisasi to Iya. barang kan enak lagi pokok ibu-ibu tak omongi Apa? bapake sampean lak sesuk enek sing ngerokok sampai ngerokok sing legal wis ora usah dikeki paringi lak bengi iling-iling ngomong aku nadane C Jadi bukan murep. iya takon murem yo Malah jegok. jegok diengkulmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur mbah nuwun luar biasa acarane paham borale Acarane apa iki? Bulan Bakti Budaya Polres Lamongan. Tepuk tangan untuk Polres Lamongan luar biasa. Terima kasih matur mbah nuwun dan gempur rokok ilegal. Acarane luar biasa mulai sore tadi sampai malam hari ini ya. Terima kasih saya ucapkan matur mbah nuwun Bapak, matur mbah nuwun sangat karena apa le jauh-jauh hari sudah telepon saya Pak Bupati wis sawi Pak Pak Yunur iya Pak Nur Pak Yes ngono ae gampang Pak Yes paling gampang Pak Yes Pak Nur boloplek ora percaya ora karo awakmu alah dadi nun sewu kita buka ning kene pisan. Dadi nun sewu lagi. Bapake Pak Nur karo bapakku le. Heeh. Kuwi ora kenal le. Ora percaya. Ora kenal kok mbok omongne kuwi lho. Maksude iku duduk teko bapak, tapi dari ibu beliau. Ibu. Dadi dari ibuke beliau, ibuke Pak Nur. Ibuke Pak Nur. Karo ibuku. Nggih. Wong adoh. Iki piye to kok gak nyambung kok mbok omongne ning kene iki lho. Lho, iki disambung-sambungne ben ditanggap neh koclok ya kowe iki. Lho nek aku jelas karo Pak Nur. Nyapa? Karo Pak Yes iki jelas. Kok iso jelas? Sedulur. Sedulur kok iso? Lho sedulur kula kali Pak Yes niki beda bapak seje ibu. Beda bapak seje ibu. Kuwi ora dulur lho kuwi termasuk babule kowe iki rumangsaku. Tapi kan tunggal anu. Apa? Tunggal negara NKRI harga mati. Bener lela kuwi, tapi luar biasa. Kita haturkan apa pada malam hari ini? Awake dhewe ning kene betake apa? Menghibur masyarakat Lamongan khususnya. Karo nyambung seduluran. Nyambung seduluran. Wong sing penting iki dulur. Nah, sing penting iku dulur sing duwe duit. Pak dulur sing duwe duit. Aduh, nggonku ki enek le nggonku dulur duwe duit saiki ra tek ndemulur sebab disili lak dulur sing melarat kuwi mesti dinyek. Kuwi nggonku insyaallah Lamongan ora enake paling ya ewon.
Dadi bersih dari seperti itu. Contoh kaya aku. Contone piye? Lho, kowe iki ra roh kaya ngene iki dhuwit kaya ngene iki tak kene sapa? Mau kene iku tangga-tangga dulur. Umpamane awakmu kan wis rabi to? Heeh. Kowe manten anyar to? Iya. Umpamane diparingi gedene nuwun sewu gedene 10 juta tekone Pak Bupati. Mbok kene sapa duwite? Yo langsung tak kene bojoku mak plek. Aduh, ini yang dinamakan boros. Kamu itu boros. Loh, kok boros kowe enehno bojo sing kabeh. Oh, aduh. Carane ngono kuwi le, kowe akhire kena penyakit kanker kowe ngono kuwi akhire. Aku karo bojo iki setia lho. Duit 10 juta momo kok kene langsung tak kene bojo plek. Engko nek arep tuku rokok butuh pulsa, njaluk. Piye kowe iki presiden rumah tangga duduk kerene rumah tangga tamu iki. Wong iki mbok kaya aku pribadi iki lho jenenge Percil iso sukses perkara iki. Lah nak Mas Percil piye? Gedene dikai 10 juta karo Pak Bupati. Tak kene bojoku. 10 juta. 100.000. Yang lain itu namanya dana kenakalan. Paham enggak? Masa ngono kuwi? Iya, karena apa? Lak ranake kuwi wong lanang ora iso mancing. Paham ora? Wong wedok bete apa kowe lak ngopeni bojomu saiki piye carane? Yo kuwi mau to. Carane ngono kuwi. Duwe mbok kene plek aku engko nek butuh lagi njaluk. Aduh, iki lho kowe iki sesuk-sesuk kowe melok aku taunan le wis to sukses uripmu tenan. Tak jamin pegatan kowe, tenan. Tak jamin le lah kowe le. Tapi nuwun sewu, carane ngopeni wong wedok ki bener mbok kei dhuwit bener. Tapi perawatan wajah, perawatan muka itu harus dipikir. Lho wis apik, Mas. Lho, carane piye? Perawatan wajah nganggo krim pagi, siang, malam. Mosok? Iya no. Ben perawatan saya glowing, saya putih, merah merona. Masa bojomu kuwi mbok perawatan? Rupane kok bubur kacang ijo. Masa perawatan? Kowe iki perawatan ngati-ngati. Ndelok golekane wedak sing larang tenan aja nganti sing murah. Tanggoku contone wedak sing resmi. Iya to, siang malam to karemu. Siang malam tuku wedak sing resmi. Iya to. Aja nganti sing legal, sing ilegal, Pak, paham ora? Iya, iya. Sing legal, aja nganti sing ilegal. Semono kaya rokok iki. Rokok iki padha, itu juga sama. Kamu harus hati-hati memberikan perempuan itu gimana? Wedak sing apik tenan, aja nganti sing murah. Tanggoku tuku sing murah. Wis kulite ireng tutukokne sing murah, akhirnya kulite saiki kaya tekek lek tak omong. Tenan kuwi tenan tak omong. Berarti belang wis kudu sing ngati-ngati ngopeni wong wedok ngati-ngati. Kowe ya ngono kowe kan ya perokok. Kowe paham ora? Kowe nyapu kok awake dhewe kok mesti gempur rokok ilegal paham ora? Lho, kene cah mudengan lho. Paham no? Coba kamu bicara kalau emang kamu paham. Loh, rokok ilegal. Itu rokok yang tidak resmi. Roh aku, kabeh wong ki roh kuwi ra resmi. Contone lho sing ndi? Contone ku sing tidak pakai cukai ngono kae. Terus apa labele ngono kuwi ora cetha, ora jelas. Ora jelas. Berarti kowe iso mbedakne antara sing legal dan ilegal. Iya no. Wah, berarti kowe pinter. Aku ya ngono, aku ya perokok berat. Lah nek sampean bedakne rokok. Ora mung rokok le, aja mung rokok tok. Menungso, bojo wong wedok kuwi ana sing legal ya ana sing ilegal. Lah. Ora percaya. Bojo kok enek sing legal, enek sing ilegal. Ora percaya lah diomongi kowe iki. Dadi ora wedak tok, ora rokok tok. Wong wedok ki ya enek sing legal, ya ilegal. Wong wedok sing ilegal contone kaya apa? Sing legal sik ya. Sing legal ki ya resmi, dirabi, ijab, kabul, kae nikah kuwi jenenge legal. Iku legal. Wis sah ae. Sah. Lah nek wong wedok sing ilegal kuwi enek rong macem le. Piye? Sing nomor 1 kuwi biasane ning jero room kaya ilegal. Paham ora? Omong ae LC. Kuwi ilegal. Sing nomor 2 bojone tangga kuwi ya ilegal. Ngati-ngati. Dadi sak wayah-wayah mlaku samu barang kudu sing ngati-ngati. Contonen kuwi ngono kuwi contonen. Dadi kowe iki ben ngerti antarane sing legal karo sing ilegal. Bojone tangga kuwi mau. Ora oleh, ngono kuwi ora oleh. Tapi mau mening diengkulmu kuwi diomongi menang mening. Anake sing rada enom nggonmu. Kok iso takok? Ora lah enek iki tak kene. Lah umpamane wis bengerengane tak kene tukang kendang. Nuwun sewu kalau kamu menghibur. Tadi suara saya. Jane lek sing nyanyi aku. Nuwun sewu Bapak. Ini dari saya dari Rembang, asli dari Jawa Tengah. Tangga, Pak. Tangga. Jadi podo-podo pinggir pesisir ya. Podo-podo pesisir pinggir segara. Pinggir segara kuwi kan teko Rembang. Asli saka Rembang. Asli. Terus teng Haji Muhammad Sakidul Sakirun kok Sakidul ngawur gurune dhewe. Guru
dulu. Sakiron sudah berapa tahun? Saya 10 tahun. Saya sekitar 7 tahun. 7 tahun. Berarti gue sisa pengalaman ya. Loh, pengalaman. Umpamane nembang. Mau nembang oke. Nembang oke ya. Oke. Nada. Coba kakak. F kakak. F. Coba. Kamu nyanyi yang bagus. Sopo ngerti lek mari ngene iki mulih kok dikai Pak Bupati. Matur nuwun Pak Bupati. Urung dikai kok matur nuwun iki lho karo Mas. Nyicil matur nuwun sih. Oh iya bener. Lek maringi Iya. Siang. Lagu sing mau lho, Le. Coba kalau suara kamu gimana? Kamu harus bisa. lintang semur mau. Lintang semur dengul Lintang asmoro. Coba. Ojo nganti ya. Siang. Iya. Nyanyine sing apik, ojo Apik sing tak apik murid Abah Haji Muhammad Syakirun. Iya. Ngapunten sederenge Pak Bupati. Siap. Omah kula Rembang, kula lari Rembang, tangga dhewe nggih pinggir pesisir dados ngertos kondisi suasana seperti Lamongan ngoten niku nggih sami kalih daerah kula. Kula niki anak laut, Pak. Iya. Dados iwak-iwak ngoten niku apal. Wonten iwak teri, iwak tengiri, iwak tongkol, iwak cakalang. Kowe kok nyanyi ora bakul liwak. Kok nyanyi malah bakul liwak. Mau lho daerane ana iwak mentol barang sembarang komplit. Siang Bantor. Daerane matur nuwun Pak, wau sip tenan. Kula madang ngantos wareg lho. Iya. Sampai ngomongnya tak bacok cengelmu nyanyi. Siang. Arep baca apa? Cengelmu. Aku rombok bacok cengelku tak bacok udelmu. Aduh brodol usus kule. Siang Pantoro ratri mong eleng manis sing ati. Suara wedok. Ayo. Nah ngono carane. Kan ditekek toh? Kala menjingi iku tunggahno. Oh iya. Siang Bantoro ratri Iki lho kok nyanyi kok malah biacok cengelmu ora dikeploki kok malah kaya Mandoro kok malah iki nyanyi yo sik. Lah dikeploki aku kan yo Ora usah ngono. Nyapo kok. dehem. Mbok. Ayo coba. Siang Bantoro ratri Mong eleng manis sing setiaku bisa marang sang tiasu. Aku seneng karo gorokan. Seneng gorokan mau tekak ngene iki. Seneng nek adike mati lho. Ora gulu menjeng sing ndi ora ketok. Kulo menjeng yo sik iki langsung diunggahno. Ngono kuwi. Nyapa kok sombok unggahno kabeh nganti. Lah aku ora ketok. Nganti munjuk tekan intil-intil lho. Lah siang pilih. Siang Pantoro ratri mong eleng manis sing ati setiaku. Istimewa. Duet ya. Duet. Kowe sing wedok, aku sing lanang. Ngono. Iya no. Lagune ndungdat. Kok ndak sing ngene iki dangdut. Aduh, India. India. Lagune boleh biasane? Sing apik Apa? iku duet lanang wedok berarti Oh, Saiba. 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 Umpamane aku lanange, kowe wedoke. Oke, biar tahu. Kowe nggih suara wedok ya, Le? Oke. Oke. Oh. Ha. Biasa kan kowe rono lho. India kuwi muter-muter ngono kae lho. Ora usah muter-muter kok bulldozer kowe Mas aku. Oh Saiba. Unjuk nisik. Ya, ben suara wedok. Kene tak talanane. Ben kowe suara wedok. Ya. Nek naleni tenanan kok. Ora ngono. Aduh kok Blitar
Rembang Lamongan kaya kur dipateni tok. Oh Saiba. Oh Saiba. Kaya kebelet ning toilet terus Mas. Iki aku kawit mau wis ngempet pipis iki. Kowe rada ditekek ya. Oh Saiba. Kowe kebelet nguyuh apa piye? Kok iso. Wong wedok India iku ya kemek. Iku endel-endel ngono. Nyanyine piye nyanyi aku warono. Oh Saiba. Oh Saiba. Saiba iku artine sayangku. Oh sayangku. Aku sih gila ta sih. Oh iki. Oh sayangku. Lagune piye lagune? Lelo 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 lelo. Yum jarbi hami. Sarane. Wetake sarane piye? Aku ono. Bareng bengok ngono malah kaya manuk sing nek kuburan ya. Oh iya ya gege. Nganggo basa Jawa e. Basa Jawa ya. Ben awakmu mudeng. Oke. Oh sayangku. Oh cintaku. Oh sayangku. Aku cinta kamu. Penyel aku saiki. Oh sayangku. Oh sayangku. Oh sayangku. Wis tokno dulu. Lah daripada ngeden Lah iki wis pokoke ngono wae ora apa-apa. Ku cinta padamu. Aku tresno kowe. Aku sayang kowe. Aku cinta kowe. Rapi karo kowe. Kowe yo tak sayang. Ojo nganti ilang. Tapi apa mungkin lanang rabi lanang. Gak iso kowe. Apa mungkin lanang rabi lanang. Lah awakmu yo tresno aku sayang aku. Oh ya, gak oleh ya Le ya. Ora entuk. Ya ora oleh. Tapi sebelum kita nyanyi berdua, Piye? iki kita tampilkan artis selanjutnya. Artis selanjutnya. Adik-adik Probor ini. Ada? Adik Probor ini sini dulu. Biar nyanyi enak lagu India. Oke. Dia lagunya enak banget kalau lagu India. Luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk Probor ini? Luar biasa. Karena hadir dari Sidoarjo jauh-jauh ke sini. Mohon maaf, situ Mbak Probo. Oh iya siap. Oh, Saiba. Ora usah nganggo Iya. Coba. Iya. Kele jane. Kowe diceluk piye? Probo. Krungumu ngono Bener. kuwi nyeluke ombo. Lah, Wong kok krungu-krungonen. Nyeluke iki lho ombo kok kowe rupane. ngerti sebab apa nek kene nek pesawat? Nyapa? Iki enek bandarane. Iki ngono duduk bandara Le, Apa, iki kon Atlas. Malah kewedi ngono Ada Atlas. maju. Ojo golek perkara kon. Agak maju. Nembang sing apik. Nadane. Bang apik, bang apik kon iku wis cilik kemalan. Rupamu kaya tengu. Sampean gedhi kaya dinosaurus. Tirek. Nembang sing apik. Iya, Aja nganti Bos. Sini kancane. Iya. Senengane bapake lagu India. Nadanya coba. Apa? Coba Kendeken ora. Ora, aku kendeken. Kok kendeken nagak ngono keduren. Pas lho. Pas. Nah wis pas tenan yo lagune apa wis siap urung? Ya. Wis siap wis tak siap. Siap tenan lagune. Dadi ro nadane Rung tak dipisui kayak kita. Iki masyarakat Lamongan do ngenteni kabeh mau buktine nyeluk. Aku wis seru. Ombo. Terima kasih antusias masyarakat Lah, Lamongan. Aku wis seru lah, ya rung. Iku mau pesawatmu to, Mbak? Oh,
Diomongi. Kowe tak omongi to. Kowe tak omongi. Piye to, Mas? Aku lho wis ngalih kowe takon ae. Urung tau oleh pincukan apa kowe. Mohon maaf lho Bos, mohon maaf. Ya. Senadyan kata-kata itu tapi wong Surabaya wis sego jangan tapi ada artinya. Artinya apa? Artinya apa? Jancuk. Apa aja gitu? Jantan cakep, ulet dan kreatif. Oh iya. Mas Perkel jancuk. Oh tak Pak. Tapi acok cengkokmu tenan. Nadanya ya? E ya? E. Coba. Tu hidup, tu ijaya, tu hi apna paraya, और कुछ ना जानो, तेरा इसका है जानो, तुझमें रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, तुझमें रब दिखता है यारा मैं क्या करूं. Asik. Iki lah rale sepi. Sepi. Kudune kan ditabla. Sing nabla sampean-sampean. Oh, ora usah caca ya? Gak usah cangkemmu apik, Mas. Ya. Tekan Lamongan kur dicangkem-cangkem nontrok. Ya ora apa-apa. Ayo sampean. Kowe bas. Sampean Aku bas. Ya, ayo. Cek durung lho ya. Iya. Tung tak tang. Tung tang tang. Tumblek. Hop. Tabla Bos, duduk jaranan tabla. Tabla aja bisa. Ngono. Apa? Ya tabla iya ngerti ta. Ya, Roro. Apik tablane. Kaya melempuh ndut gendutan. Urung tadi. Kenyek. Ya. Ayo. Tang, kletak, gutang, tak kletak, ndas semua, tak kletak, ndas semua, tak kletak, ndas semua. Golek perkara iki. Bos. Aja geger lho, Bos. Lho ngono kuwi lho senengane. Damai, Bos. Damai, pemilu Siap, damai. pemilu damai. Kletak, delitang, ketak, delitang, ketak, delitang, setak kletak, dedutang, ketak, kletak, dedutang, ketak, kletak, dedutang. Hop, labas mundi. Kok iso melok joget matamu ya mek delok tok, ha? Kendange lho penak. Kendangnya penak tapi Ya bahasa aku iso joget, kok iso. Tumpleng. Kuwi jaranan gop. Letak delitang. Telu to. Telu. Ayo. Ketak dengtung, ketung. Nyanyi kapan? Matamu. Nyanyi kapan? Nyanyi kapan? Ya sik Kancane ambekane sampe entek lho. lho, pancen ngono ilustrasine dhisik kendangan. Kesuwen. Ini tuh pakai napas. Ya. Padane kendang asli ya cangkem ada. Ayo, tang ketak kuntak tang. Sik aku dhisik, Bos. Iya. Mengi aku sampean. Tuts merah ngono. Iya. Oke. Ya. Ayo. तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझमें रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझमें रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझमें रब दिखता है यारा मैं क्या
Bos. Sabarlah, Bos. Sabar, Bos. Sabar. Sampean lagi kendang aku lho, Bas, karo ecek-ecek. Wis apik lho, Bos. Sampean kok moring-moring. Apik yo apik, tapi lagune kediawan. Ya tapi gak ngono ae to, Bos. Ya. Mbane aku ya anak kucing mbane. Jangkrik nan. Anu kowe rasa nyanyi karo aku, nyanyi karo sing kiye ya. Sopo? Kowe duet karo sepotan aja, sepotan. Sepot 3 2 1. Kancane. Iya, kowe nyanyi karo iki, aja karo aku. Enek kancane iki. Ya kuat aku. Huwa. Yo, kita sambut dengan meriah berkehadiran satu artisnya. Adik namanya siapa? Aku namaku Praborini. Alah adik namanya siapa? Kalau aku namanya Cak Slentem. Alah adik matinya kapan? Mati atine karo wong wedok liyane ngono lho. Namaku yo nama. Oh nah adik Allah. Gini aja ya, gini aja. Iya. Adik rumahmu di mana? Rumahku ada di Sidoarjo. Masuk. Adik ke rumahmu di mana? Dek. Rumah saya ada di Rembang. Asik. Adik kamu di kuburan. Mau nama bleset. Saiki rumah yo bleset. Adik Allah makanmu apa? Makananku sego borak. Asik. Adik makananmu apa? Kesukaanku makan soto ayam. Allah serintil kletong makan apa? Serintil tledong yo tak makan. Nesu ojo Apa yene? ojo nesu Bintang tamu panganane telek ya apa yene? Sabar lho, Mbak. Ojo nesu. Lah lah yo isin to karo Pak Yuronur lho, Mas. apa? Siapa? Pak Bupati Sopo? Yuronur. Pak Yuronur. Nur Effendi. Pak Artis namanya siapa dulu? Kamu namanya siapa? Tak kenal maka tak kampleng. sayang. Perkenalan dulu. Warga masyarakat Lamongan mesti akeh sing ngerti. Soale fotoku yo patungku dipasang ning Lamongan sebagai simbol Ndi lele. Iki apa? Iki kok toleh gubak. Oh, iso teko lele barang iki lho. Oh, kamu juga gitu. Ya. Namanya siapa, Adik? Nama saya yang baru. Yang asli. Yang lama apa yang baru? Yang lama. Yang lama itu Nyiliti. Oh, Liti. Ya. Yang baru? Yang baru itu Maria, Mas. Maria itu kan nama pendek. Iya. Pasti ada kepanjangannya. Nama panjangnya? Mariati. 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 Tak kira Maria jebul Mariati. Mariati. Duwe buntut Ngarep. Kita kan jenengmu Pak. Lah iya aku lah yo wis nyandani to, Mas. Nama lama tadi siapa? Nyiliti. Yang baru? Nama lama yang itu apa Nyiliti. panjangnya? Nyiliti. Yang baru? Yang baru Maria. Maria nama pendek, nama Iya. panjangnya? Mariati. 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 Tak kira Maria jebul Mariati. Mariati. Duwe buntut. Ngar. Kowe bolak-balik tiktokan gitu dino kowe. Lah kowe iki yo ngono kuwi Adik, rumasamu.
jauh-jauh dari Kabupaten Lamongan, Mas. Saya ini kan orang yang sibuk sekali. Kok bisa? Jarum Super jarang di rumah, suka pergi keliling Indonesia Untuk ditunjuk sebagai duta AID Indonesia oleh Ibu Menteri. mosok Iya ta, Mas? Duta AID AID memberantas segala bentuk prostitusi dan lokalisasi. Iki pas ning gone Lamongan. Alhamdulillah setelah saya selidiki, Lamongan bebas dari yang namanya lokalisasi dan tempat-tempat maksiat. Tepuk tangan untuk Lamongan. Mergo saiki wis pindah online dadi yo wis. ya cok biasa Tak kira nek wis mbok peringati awakmu sebagai duta AIDS dan HIV. Lah iya aku ngomong iki komplek relek saiki wis pindah online. koyo rumangsa Rumahku lek berhasil dhek lek nuturi ngono kok. nuturi pikirku lak kowe iki wis cocok lak mau nuturi Iya ta, Mas. Sampeyan iki ngerti apa ora? Benane sik. Diangkrik. nyapa Mbak Ndasku mbok unyer-unyer. ora Iki Lamongan iki nggone kuliner paling enak ya kene. Contone? Ning kene akeh soto Lamongan, tahu campur. Kene iki resepe kok sapa? Awakmu, Mbak. Belajar iki ya aku. Termasuk soto mau. Soto, Terus apa? nasi boran, tahu campur. berarti awakmu termasuk Cip chef Chef kok cip. cip ya tukang masak. kowe iso dibeadok Cip karo wis gak polisi entuk. Lah iya kuwi tukang masak iki lho. biayaan chef biayaan aja biayaan Chef lho ya, chef chef. ngecip wis ora oleh saiki wis ora Lan enek masyarakat Lamongan pengen masak enak ya kudu belajar ning aku, Mas. oh gitu Iya ta. umpamane Apa? soto iki piye Soto ya gampang. masake carane Soto ayam toh. Ayam ke digodhog sampai empuk, bumbune aja lali bawang brambang sak cukupe tambahi kunci lambang sari permak daging colok kecap jrit soto ayam. Golek soto ayam. cepet ya Kaya apik. kok ya iku soto Iya toh. lah nek tahu campur Tahu campur ra beda karo soto. Tahu ke digodhog sampai empuk, bumbune aja lali bawang brambang sak cukupe tambahi kunci lambang sari permak daging colok kecap jrit. rawon Rawon ya ngono Mas, ora beda karo soto ora tahu campur. Daging ke digodhog sampai empuk, bumbune aja lali bawang brambang sak tambahi kunci lambang sari permak daging colok kecap jrit. es teler Es teler yo ngono Mas, ora beda karo soto karo rawon. Es kae diademne sampai anyep ngono. Iya, iya, Bumbune aja le bawang brambang sak tambah kunci. Kecap trit. ora yo mutah manes bokai brambang-brambang masak Kalau kecap teler lho es teler Lah yo apalku yo kuwi mas, kok nek bawang brambang ngono iki kok ngaku chief kok iso masak temen Masa aku chef. profesional chef duwe resep nyanyi ya yo nembang to Mas. koyo iki mau nyanyi India lho iki nyanyi suarane penak Nyanyi, kowe aja iya. nganti ngisi-ngisini kono aja ada isini-sini warga masyarakat Lamongan kon lek iso nyanyi ndang nyanyi Loh, yo jelas to aku ado-ado ditekakne rene iki nggo apa? ditekak ben mati ya Maksudnya didatangkan. yo ngomong tekaki ben mati. Aminor. kae lho madane ning kono kae lho Iya ya Mas ngene Mas. Aminor Mas. lah terus nyambluk kancane. Putri panggung. oh gitu Saya siliti. ngene diatur dong Bas saya si percil awak panggung datang kemari menurut panggilan Anda Si percil. ya Saya si slentem slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Robo saya si Probo sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda Lah iya lah yo wis pas to. lah Mas. iya lah pakmu kok Saya siliti. ojo saya Katakan mbak kono. saya mbak ya ojo si Oh ben gak saru ngarepe kayak Mbak ya. ah Saya Mbak Liti. Siliti. Mbak lah. mbak Mbak sapa pindho kaya ono mbak. Awakmu iku mbas. bas Kombas.
Mbak Emas. Oh nek mbak tok. Ya. Saya Mbak Liti. Mbak Liti sinden panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Ayo. Sing nanggap sapa? Iya, wis kabeh lho, Kabeh ya? Bapak. Bapak Dewan, salam hormat saya. Pak Kapolres, salam istimewa. Bapak Panitia, Saya suka Anda. Pak Bupati. Mana sawerannya? Iki opo teman-teman? Ya, krek nang sini ojo ngisi aku kowe. Ora Mas. ora. Ngene iki sini bos lho. Iki bos ditoto. darani ae dhewe iki dagelan ora mampu. Lho, rungokno. Aku sing yon maton percil CS. Iya, Lah iya. kowe iso ngomong saweran-saweran sampai dikei mbok tampani titen ono kowe. Loh. Ora lek ditampani. Aja Lah sing nampani sapa? pimpinan. Paham ora? Pimpinan. Padha ae ketua kaya Ngono nampani kaya saweran. ketua pimpinan. Nyanyi sing Iya. kowe iki nyanyi sing apik sing Iya, iya, bener Mas. nyanyi lho, Mbak. Aja nganti ngisi-ngisini om. Lagu yang itu Mas ya. Iya, Pak. Lagu yang dari Jawa Tengah. Oh iya ya. Monggo. Oh tapi nada-nada iso ya? Bisa. Pas plek ya. Aminor. Oh, mau Coba. latihan vokal, Bos. Ya coba. Oke. Ojo tipat. Jajal wong loro ya. Jajal loro. 3 2 1. Ojo tipat. Padakno isun ambi wong liya mergo isun sing sempurna. Bisa. Kaya ngene iki iso. Yo iso to Mas. Bisa. Di pangananku ning ngono kuwi. Ayo coba. Sombong. Oh, sama lho, Mbak. Oh. Tak bacok jeneng mulu. Dipaske. Oh, Oh. ojo tipat. Coba. Ojo dipa. Ya. Da. No. Oh, suara apa? Suara nih motor. Lah mbok pedot-pedot. Iso apa to? Iya to, Mas? Oh, do Sakono. Sedur. Ilah. Iya, iya. Ya, paham ya? Ya. Ya, paham ya? Oke, cara iki lho. Iya. Delon. Ayo, paham ya? Oh. Iki lho. Mbok sing apik. Lah masuk munggah langsung medhot iku lho. Mosok nada kok Kaya iki. ambles. Kaya iki lho. Nurut karo diri sendiri. Ya. Iya ya. Kowe ngenteni apa? Ngene munggah iki lho, ayo. Oh. Au. Ya, lumayan. Berarti kowe tahu iso, tahu nyanyi, ngono lho Hebat, maksudku Bos. ki. Latihan vokal. Latihan vokal iki penting ngisi-ngisini aku lho sampai rasa. Coba. Ya, Iya. getaran ya, di atas kan. Gitu ya, coba. Ya, naik getaran nih, ditambah getaran. Oke, Ayo. Kowe iki gereng kok piye? Iki mau dicek BMKG getarane 6,5 skala Richter, Mas. Kayak gempa bumi. Ayo, coba ayo. Lumayan. Apik. Lumayan. Apik, pindah. Ya, coba. Yo, delon ya. Mulai sampe rada luput ngomong aku. Oke. Ya, dirasani wong telu. Oke. Dadi nadane aja nganti bleset. Yuk, Oh. bleset. Wis bleset apa urung iki? Sekali lagi. Bisa stabil lah. Bisa stabil. Umpama kepengin dicek ngono gak apa-apa sekali lagi, cuman yo Heh? ben dilatih terus. Ya pelatihan panjang bertahap. Iki mu nyapu ning dhuwur ae iki lho. Jajal suaramu lho. Jajal kene tenggorane bosok no. Pengetesan. Maria, Ting. Lagi latihan lho, Maria, Mbak. Latihan ya latihan pembunuhan nek ngono kuwi carane.
Yuk, yuk coba. Lagu ini tadi apa? D. D minor. D minor. Yuk. Genduk. Ya. Berulang-ulang kali Santri pekok. Santri pekok awakmu kok yo lagu. Mbok yo kasih kesempatan aku. Iya, Mas. Nadane Mas. Apa lagunya apa? Santri pekok. Ning bulan rajang pucuking cemara. Malah nyanyi Taman Makam Pahlawan. Taman Juruk. Santri pekok. Oke. Ngapunten Pak Bupati. Anu rincang-rincang ganggu. D minor. Ojo dipada. Omong ngono kuwi. Tak tuwapuk tenan lho. Santri pekok. Santri pekok. Santri pekok adik kecil. Gendok dena santri lulusan nguwok. Pondok nguwak. Pondok kaya nguwak. Tak tau mondok ning nguwok. Pamit aku dhisik. Ini yo. Kowe tak biyante kempos. Wah, aja ngomong nek kok iso nguwak-nguwak ngene Mas aku. Omahe pinggire kono. Dhisik mondok. Ya wis. Santri Nguwak kuwi ndi to? Modor. oh Kene apal. enak-enak ya liyane. Liane daerah lor tapi Mas. Ndi? Apa? Petihin. Oh ya roh. Lah jenenge aku Duta Aid Indonesia memberantas Lokalisasi. iya ta Mas. Iya. Oke ngono aja. Oke Mas. Piro regane? 35. Tuwek. Iki tak apa to Mas? Lah kowe iki aku teko apa aku nate. Gendok dena santri lulusan pondok isi perawan aturung tau ditemak tak rewangi edek kerja bangunan. Iki lagu apa ta iki? Tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis emang wis mbok jawab ngono aku ya ora usah neko-neko. Iya. Berarti paham nuwun sewu Nduk. Anu Nduk Prabowo. Nggih, Berarti iki paham. Berarti lagu sembarang barang ki paham. Paham to Mas? Kowe wong ndi asline? Aku. Asline aku ya iku Mas. Endi? Lamongan. Lamongane iki ndi? Lamongan kon sing temen kon. Temen. Lamongan. Endi? Lamonganmu lho, ndi Lamongan ki ana babat temen ning ndi ngono lho. Kene Mas. Endi? Pajik. Iya. Wah, ngel mentuk wis kabeh apal. Aku ning ndi pancen? Kowe berarti wong Jawa Timur. Iya Jawa Timur to. Asli ndi? Sidoarjo, Bos. Jawa Timur. Jawa Timur, Bos. Wendi? Mbah. Rene tak belajari. Kene. Apa, Bos? Kene. Kowe iki nyapa to kowe iki? Kowe budhe ngono lho. Jawa Timur awake dhewe sosialisasi bulan bakti budaya Polres Lamongan budayane awake dhewe kentrong gaya baru Mas. Pindo pindo. Nyapa kok bolan baleni? Iki ki ben ro cah cilik ben ro iki lho budayane. Aku saking semangate tak campur kolaborasi. Iya Mas. Ben bocah cilik mengenalkan kepada anak-anak muda. Mas. Gendok deno Yang ini santri lulusan pondok. ben wong Lamongan ngerti ya iki lho. Jenenge kentrung gaya baru. Nek dicampur karo lagu ya kepenak. Tahu ketemu
apa meneh dijogeti kaya ngene iki. Rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum. Hop. Nyapa? Oh ya kok kecemplung to, Mas. Lah kowe ning ndi? Lah kok iso mundur rek lho. Lah terus. Aku yo ning ngarep to, Mas. Iya nyok Rene kowe pimpinan berarti. Pimpinan. Oke, penanggung jawab berarti. Iya to. Oke. Hei. Munio kentrong gaya baru ngono lho. Oh ngarep. Ora langsung hehe ora kenek no. Kentrong gaya baru. Hei. Tung. Kaya ora iso pas kuwi. Kayak mau, Mas. Kaya mau dondong tak tung tak dondong tak tung tak. Ya. Oke. Kentrong gaya baru. Hei. Tong. Ketaken ketuk tong. Kula. Lah aku ngene terus, Mas. Kowe langsung ngomong ngene. Oh, lah tak ngene, Mas. Lah. Yang dibales set. Ya. Asik. Kok arep pencak silat Karo Mas aku. Lah kok ape pasang deh. Ayo. Kentrong gaya baru. Yo. Hei. Lah. Gendutena santri lulusan pondok. Assalamualaikum lakono apa emero. piye to? Ana apa maneh? Piye? Lah kok iso simpangan lho. Lah kowe nyapa? Tak unduri. Lah kowe karepe njaluk ndi wis? Aku tengah, Mas. Ya wis, kowe tengah. Siapa mburi? Ah, kowe kono mburi kono, aku sing ngarep. Sing mburi apa? Kuwi lho. Probo. Probo. Probo mburi ceplok tek lundung. Oke. Lah Wasak. karepku sing piye? Iya pokoke banter ae. Anter ae. Ya Mumpung oke, aku yo. ning- Yo. Hei. Gendok deno. Apa banter ae? Santri lulusan pondok. Isi perawan durung tau ketemu. Kowe ngarep. Pindah ngarep. Tak rewangi sarungan gawe sangka. Aduh. Assalamualaikum. Sik. Nyapa? Piye? Nyapa, Pak? Piye? Nyapa? Apa? Lapo? Enek sing suara mbledos. Tus. Berarti kowe ora iso. Berarti kowe ora genah kowe. Lah kok malah mbok cepet. Berarti kamu itu ndak bisa, Ndak Adik. Paham nggak? Paham. Berarti kowe ki ndak iso, ndak paham, ndak enjoy gitu loh. Berarti Kudune ngono- sing santai ta. santai, mbok koyo probo lho nyantai. Lakoni kaya ngono santai aku. Kowe tengah apa piye? Sapa? Kowe tengah. Lah kan wis mari, Mbak. Yes. Oke ya, lagunya itu tadi ya. Oke, Bos. Bersama kamu, aku, kowe, orang tiga. Orang. Oke, kowe anu apa ki? MC. Oke. Yo. Yo neng ndi ya yo iki lho neng ndi. Ya apa? Yo. Kanca, ning isih gembira. Alirap-lirap banyune segara. Ora. Iku lagu yo MC Malah nyarno perahu layang. MC apa? MC apa? Baik para hadirin yang berbahagia. Berbahagia. Kita saksikan pagelaran Lodrok. Lodrok dieng kolmu lagune iku lho santri kepane. Ki MC. Oke, Bro. Pada malam hari ini langsung saja kita sambut semuanya dan Lamongan kita langsung saja hadirkan satu warung yo. Wih ngomong apa bocah? Cangkemmu konslet to piye to? Dari MC. Lah sing mburi ora jelas iki lho. Sing jelas. Yo, langsung saja kita nyanyikan ada lagunya Santri Pekok bareng. Oke. Santai.
Jare kok nyantai. Nyantai ngene. Sik kon tak gejer. Gemes aku ndelok. Mau wis abane matus siji lho kok iso. Bapak cek lengkap. Aduh, bledos kabeh. Sesuk ora digawe. Kok kaya balonku. Ya, kowe nyanyi ya. Lembah. Nyanyi ya. Yuk. Oke, Mas. Langsung saja bareng-bareng masih bersama Guyon Maton, langsung saja hiji. Santri kok Guyon Maton masuk deh. Dori nggih dumateng sagunging para rawuh para pamirsa sedaya. Anamung pekatenan semanten gene kula sakadang saking Guyon Maton Cak Percil CS keparang suwan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalpatan kula sakadang nyuwun agunging ses samudra pangasami dumateng para pamirsa sedaya. Kawula sujud prastya Kula Sondok Sumitra katuraken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinangging sanes wedal kanthi asesanti sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Budaya Jawa luar biasa. Masuk deh.